Alhamdulillah guys, untuk masak dhisik wis mateng kabeh. Cuma simpel ya guys. Simpel aja dhisik masak sambal terong karo telur ceplok. Iki nggo anggan bekal guys, anggan bontot ning mbon. Ki rencanane Pak Su karo dhisik ku ya dhewe-dhewe kerjaane. Pak Su engko melo anak lanang, ikut anak lanang ngabuk jagung. Lah dhisik ijek nglanjutno matun guys. Lho Pak Su wis entek sak piring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarapan guys. Bareng salam ya guys. Pak Su tangi turu langsung entek sak piring sambal terong. Lemburan apa? Apa sing masak sing paling simpel, paling nayoh, paling genah ya wis kuwi. Uga lha wis akeh Mas, wis sakmono kae. Engko gak ngentekno sedina kuwi engko. Sesuk wis masak neh. Yo guys. Wis ngantek tanduk ping pindho lho. Tak campur anget-anget. Ngantek tanduk ping pindho. Kamu jeglas noneh Mas. Terus iki bekale sing Pak Su, sing dhisik. Sithik ae. Dadine iki, lha iki sithik ya? Ropel. Iya iki iya, cuma kok tak ler. Dadine iki ngono ya guys. Dhisik gak bisa ikut ning baone anak lanang. Dadine dhisik duwe tanggung jawab dhewe. Apa leran-leran iki gak penak guys. Soale wis tanggung jawab iki sambel salah siji mergain. Iki sih urung dadi untuk masak iki tak ndang persiapan ya guys. Karek kudungan karo nganggo kaos. Engko Pak Su karek adus. Terus salin baju kerja. Wis mantap. Iki engko korah-korah iki bagiane Dek Dinda. Nek nyucine ndek iki wis dicuci, iki trimo karek saithik paling ya nyucine sesuk. Wis engko nek pengen Dinda masak apa ning kulkas ya enek pindang, enek tahu, enek tempe, enek sop-sopan, wis sayuran sop iki guys. Karek ndek engko masak apa, nek pengen masak, nek gak masak ya wis karek bocahe kono. Wayahe lerenan guys, wayahe sarapan jam 8 lewat 11 menit. Ada sarapan iki metu dalane galengi nggone wong. Sing iki jere gandeng iki yo nggone lek sapa? Iki lho nggone lek. Iya, nggone lek Ros sing etane, berarti gak sing iki ya? Gak etane kok. Iki sumure ya. Iki wit apa cah? Klengkeng. Klengkeng apa jambu ya lek iki? Tah. Juwe tatil. Kambele iki lho, endi-endi ngono kok wis tuwah koyo ngene. Nyenengno ngono ketoke. Ya, guys. Ngene dhewe iki kok. Kok ini. Semutake ya. Oh, dadine ya Allah. Ambil gading. Kilah ya padha iki, ambil ijo. Dadi semproti. Lah iya kok gak dipangan kuwawung ya. Ndik ya wis suwah kok ngene. Alah ora sah mek tel wek wong. Ora aku. Lah iya. Banges dingi ceblokan jadi. Tanturane wong iki ya nek iso iki gak sah jipuk. Meskipun ning jero rasane pengen iki ya ora sah jipuk. Aku nek ning alas niku entuk ndok barang niku kok. Banges digawani. Aku tahu mek entuk. Lah nek ndok kan ndok manuk cara bebas. Anu gak tahu terus wetengku ya ora. Ndok manuk Astagfirullahaladzim. Segone ning kono kae ya, guys. Lah koyo ngono kok ketel lapa. Hawane iki timbreng. Dadi iyu paes redup. Alhamdulillah. Panas-panas lah nek engko dhisik wis wayahe mantuk. Wayahe pulang. Saiki gek iyup lah Gusti. Merga isik. Ini paling kene semute. Kene lah. Sokok.
semut pelaku. Iki lho. Lah, iso lali. Lali tak. Sing ning anu cilik, Mbah. Sing ning iki lho. Iki ya. Heeh. Walah. Lerekan. Andane lali ya lali. Lali ya iya. Lali ki ra eling. Dong telo. Ketoke malah rungket ngono Mbah. Ayo ning pojokan kono lah lho. Ketok ora nek iki lho ngisore suker kok. Semu apa? Suket kok. Suket gatel tel ning kene kok pojokan kene. Semut sikile engko diengkrongno ning anu. Mbur. Ketoke ora enek kok. Lho ora enek. Ora enek semut. Yuk. Alhamdulillah ya Allah. Wis lesu, guys, wayahe. Aku yo ora nggawa apa-apa iki, Mang. Yo gak mampir wae, Mbak, nih. Enak aku seneng kupongan iki. Kene lho, Mbak, kene yo. Resik ndak nyobote kok. Nek dengi sak mbos semote. Tempe. Aku tak panggon sendingi penak. Nendi? Ning kene iki yo. Ah, karek kowe tel. Sini lho. Dan duduk manis kono. Iki bolone iki karek patang glintir iki lho, guys. Ngene lah yo oke. Yo wani ya, Mbah. Mung papat lah yo wani. Aku lore wani. Guys, wayahe mantuk, guys. Jam 11 lewat 9 menit. Sampai kelewat, guys. Ora didelok iki mau ceritane iki. Dingru kok jam 11 lewat 9 menit. Yo gak popo lewat sithik. Engko omah engko yo jam setengah 12 ini. Kadang yo kliwat, yo karek delok ning dalan ki kadang kepangkalan rel kereta api pas enek kereta api lewat yo tetep mbah 5 menit, mbah pirang menit yo tetep madhep. Ngono kuwi lho, guys. Alhamdulillah sampai mulih sampai pulang iki gak enek panas, hawane semripit, adem. Ya alhamdulillah. Sesuk ngene iki neh ngono ya. Lumayan. Mau Mbah Mane iki ora nek rene, guys. Biasane nek kene arep pulang ngono kuwi ditiliki rene. Dek ngike ya. Wis nado mulih, wis jam 11 lewat. Nado mulih, nado ijo. Ngono guys biasane, tapi iki mengko gak nek rene. Dintenteni sampai jam 11 lewat. Gak nek rene, paling ki mungkin lho ya njagong ning gone wong duwe gawe, guys. Soale cedak omahe Mbah Man kono kuwi. Ulu-ulune kono lho guys, sanding rel rono. Ki nek wong duwe gawe. Mungkine yo gak rene. Gak iso rene. Wis arep sarapan mang dalane yo liwat kene. Ki arep mantuk yo liwat kene. Iki dalan gede, guys. Dadi yo gak melenyek ditoni iki. Sikile yo resik. Iki lho sawo. Tandur iki nek mikul kok kono aku roh sik. Iki anyar iki mang nek nandur ya. Apa iki ora sawo. Juwet apa iki? Ndak juwet ya, Mbah. Kecacil apa kelengkeng? Cacil. Ora kecacil ya ora iki ora sambi kok iki. Oh, walalah. Bis Garuda Mas. Tak nekoki adike dhisih, guys. Sesuk iki iso melok maton apa ora? Ora kok diseneni. Mangki lek man ki ngene lho. Lah batore nendi ngono. San tak ngenekno nganu, Mbah, tesik do icir aku ngono. Lah piye? Ya kumbar sesuk ki.
Kowe. Lah kena, sesuk kon pindah wis. Oh gak, yo lah yo bingung ku ngene lho ya. Aku gak ndek nomor Lekman. Terus Lah emang gak wayah laut ki nganu ndek gak rono ya nek wong digawe andinge. Paling jago nganten wong truk nek ondong-ondongan apa do ngidul kabeh kenceng lurung kono kuwi. terus Lah terus sing tak tekoki sapa? Sesuk ki kon ning kono apa ngalih ngulon? bar. Gong. Ijek ngono, aku ki mangke entuk sak kedhok duwu ndek iki kae. Bar sing sukute duwadi kuwi ya. Kuwi terus sampe sing kedhokan kidule. Kan Lah kuwi kedok kae sing dadi. iya, kidule ki wis entuk sak blas ngene terus sampe ngene, karek separo. saiki berarti? Iya, lah terus kidule neh. Yo dadi. Lah iki sesuk rencana nek rono neh kuwi nek motor diparkir ning kono kadoan, soalnya kan setan kidul ya. Engko dikek ning rel neh kuwi montore ngajak Sri ki ngajak ngono lho, montore dikek ning rel ae dak mlakune kadoan nek didikek kene iki ngono. Ya tetep nutukno kono, engko nek Lekman rono nek kon ngalih ngulon ya ngalih ngulon ngono ae. Lah piye mosok gak dibarno? Iya. Mang Rono rono iki urung bar yo, tapi jare Heeh. nek dipilih wonge. kowe urung ditunjuk ora nih. Ngomongi, kok nek tak bayari berarti ra tak kon balik, nek ora tak bayari berarti sesuk tak kon balik. Berarti kemang urung dibayar. yo urung Berarti ya cek balik kowe. Wong ape engko nek bayari wong urung teko omah. Ya ora apa-apa aku terima tekok tok kok. Maksudku nek kowe ndek nomor Lekman kan ngene lho. Ditutupno neh pogak ngono. Apa nek kok nomor Lekman, nomor Lek Ros sing gene njaluk nomor aku. Walah, kowe gak duwe. Aku. Lah iya. Lah ngene iki terus alah sing Sri mang yo ngene. Mang nek Mbah Man rene niku ndang njaluk nomor ah Mbak Sih ngono. Lek wong kene mergawe kok eptek njaluk nomor aku iki gak penak ya. Ora iso ngek keputusan ya. Kalau njaluk Lek Ros, nek Lek Ros iki Lah yo, alah sesuk yo ngene Yan. Pokoknya tak njujuk ning kono, lah dene dikon ngaleh lah yo ngaleh, yo pindah ngono sesuk. iya wong kono rong bar kok. Iya, mikirku Pesene yo kok ngebar. lek Sri mang yo ngene, alah ora sah ning Diren sik lah. Pokoke kene dibarno sik. Ngono ning Diren sesuk-sesuk eneh ngono iki. Iya, engko nek nduren ngono aku kan wis melo. Iya. Paling karek sesuk tok kowe. Iki mang jam piro? Cara urung bar tapi wayah laut ki mang. Iya jam 3. Lah yo. Lah yo engko nek dibayari jari ya aku melok maton. Heeh. Nek gak dibayari berarti kon balik eneh. Ya ora apa-apa sesuk trok. Iki mang wong papat lah lho Yan, yo entuk ombo Yan Mas Sam. Yo entuk sak kedhok duwu kae bar. Terus sampean wong akeh kae kan jabutane lah sak kedhok nek wong papat lho Yan, dadi rong ngene. 12 rono heer lan 12 rene ngono, Dik. Uga iso nek wong 10, wong 6 langsung sak kedhok entek, langsung resik Bisa ngono. kamar anaksu. Za? Nendi Dek roh ki? Nek bengkel etan kono. Dek teko bengkel barang kondi. Kamar maksu ora. Umat sajene ra pepek. Sajene ra pepek, Kalau nek gedang yo. urung mateng kok. Urung mateng. Ijek ngene ndak ya wis enak. Dua iki telake Urung enak ki. Cek sesuk. Dijeblak jam jokan ku rupane ya Allah. Lah wong sing nang omah Anam ya bener. Lawang guri iki dijeblak. Aku rene besok ki apa mateni lampu sing nang, Entah apa dibuat. Apane sing nang buak apane? Sing kon buak apa? Sing nang buak waduh. Mau iki po. Bauen, kowe bauen telek kucing. Tapi gak kan mau jelek mama. Teleke mama. Teleke kucing. mama ngono lho. Teleke kucing kok teleke mama ki piye to, Sa? Maksudem piye? Ya teleke moli. Teleke moli kok teleke mama. Pegel ndak medem pegel. Kok iso? Cek minta mama. Benakno dong. Wis sewoten. Ngono ki buke ning ndi? Gak enek Yan, nek ndek iki kene nganu kan dianguk ya. Ki mang gak i. Nek Mbah Man ki mang asli jagong nganten ku mang Yan, asli. Wong wis do nganu kok. Wong biasane mulih ya diparani, Dik. Wong iduk iki ndek omahe Mbah Man kuwi sing digawe. Ya tetep jagong nek edak kan ya ora penak, Dik.
Jadi sawah pas Sing ulu-ulune cara mono, tangan kanane ngono kuwi lek. Cek minta jeruknya Mama. Untuk jeruk Bali lho guys Mbak Pur. Lho, walalah merah merona. Ndah hipo manise iki. Ceplus-ceplus kok panasan segere. Apa-apa? dina yo bobok esuk gak ono. Heh? Rono. Rono nendi? Mambut lek. Ibu nendi, Nduk? Bobok. Ibu nendi? Oh, bobok. Tidur. Waduh. Ayo metu-metu ambune telek kucing. Nang arep yo ngene iki nang. Bau ya? Bau apa gak? Beban yo gak. Bau. Loh, mendunge ya Allah Gusti, mendunge kok ngono, guys. Udan lah nek aja angin, cuk, gluduk. Dan sing terus lah. Mendunge kok ngono. Mendunge ireng. Malah mak su kon ndi ki, Mang? Mbok kuwane tanduran ya, malah lemu Seneng malah Malah seneng Kok malah seneng Mas. Iya malah lemu. Lah wekku lho tandurku lemu ya apa karo klethong sapi entek pirang-pirang kol kuwi ndekane. Ndek 3 tak usungno klethong sapi kuwi. Pirang-pirang kol. Sik mak minta ta. Kamu gak ro maksu ning kono mang. Isa tak celokno gak ro. Masa lali be maksu. Masa gak ngetarani maksu. Boten, Mak. Gak. Wong Isa yo ngerti kok ngene kok. Isa maksu ngono kok. Mbek Pak Jung. Nek kok etan ndi lek. Lah wong kadeni Metu etan no. Icar ambek bojone Jumadine lek dampri ki kok bojone. Ida, bojone Ida. Kowe ditokno ngampon no. Kandhani Pak Ju ki anut kuwi dadak man teko nggon mbane lek mriki malah nggon lek mriki kok nganu cah wis diundho iki ndek apan ngono aku ndek ngene jare kan urung. Alah. Ngono ki tak nganut. Keblanjur. Menggok dek. Lah terus jutole ndi kemantra kuwi? Iya. Lho, lha iki cek masa-masa iki lho. Sampai metu. Kene Mas lho. Iki klaro iki Mang. Iso iki metu ngampon iki wis kadung dadak Mbak Sumuk ning guriku ya anut. Alah, lah kok ya padha ae. Tapi apik kok Anu, cara mono dalane montore iso tok kono. iso. Lah Mbak Sumuk ya montor beat ki ndi lho. Lho, lah kok iso ya, Yan? Kono ki tegen ya Mbak. Lho, kok tegene ngono aku ki carane ya tegen lah nek terus gembel ora iso mlaku. Ya, lho kok buka ya tapi gak gembel lho. Atas. Lho kok penak ae. Lah ya kok penak. Ya lunyu lamur ngono. Alhamdulillah udan deres guys, tapi udan kok campur panas. Udan campur panas. Ini ki tombo tandur gering dari wong tua-tua mbiyen ki ngono guys. Nek udan terus campur panas iku jenenge tombo tandur gering. Lho, udan. Tapi sengenge kok apa ki? Sengenge ter. Kadang deres lho. Ayah iki mah ngladrah sogoke dikek kene ae iki mau piye maksude? Ya. Sogok mek mbok kek ning ngarep ae iki piye? Sogok motor. Mbok apakno? Talange rewel kae talange. Lho, walah tek mbok anjlokno rono ki mek apa ya, Mas? Ndak ning kene mangke kuwi. Iso anjlok ning kono ki piye maksude? Oh, alah blandare ya bosok ah ya kena banyu terus. Lah ngono kok jere ditambal, Mang. Pane. Nah, kita yuk cek busuk kan cek kokono. Loh, lombok DC guys. Lombok kuwi pirang-pirang wet ki lho, tapi sing wah ya sing sebelah etan tok kae.
Sing kene do keriting ora kena panas. Sesuk ane nganu sesuk. Sesuk ae sesuk. Nganu karpet. Lah ya. Sing koetan ki mbok besok nang kene wae. Nah, iki wis ana suwah sicok kuwi Mas. Tapi ngono do mboyong Pak Su kan nganu kayu ngono kuwi digapet ngene terus taleni yo. Ora budal kok. Sing duadi kono kae rong wit. Rong wit iki wis entuk sak setengah kilo. Nek nane. Nah yo. Udan nganu banyune gembledik koyo ngene. Lah iki banyu kok kulon kabeh kae do metune kene rek. Jadi ya meneh. Ya udan terima sak regajakan tok padahal lho. Kalau udan dhuwur senenge malah tak suwepilno lombok iki, Guys. Dhisik tak mlaku rono. Bismillah. Rada terang. Iya. Kok cek rontok grimis-grimis sithik-sithik. Walalah, jendlang, ku. Bobote piro ki tak enciki kok. Jeplak-jeplak kok barungan. Kok wedi nek pakune ya jasa tak turut pondasi ae. Wis alhamdulillah sing kene iki keriting-keriting koyo ngene iki. Tapi yo enek wohe, Guys, lumayan. Lho, enek wohe sok loro. Sing dadi sing sebelah kene iki. Dua dine pol iki nek nanu tak jupuki iki sak wit iki untuk setengah kilo. Mungkin etane kae. Kuwi rong wit iki lho. Dua dine ombo angger entek angger tuku, angger entek angger tak jupuki. Wis malah jarang tuku iki angger ape mulai woh berkembang. Lumayan ya Guys, pirang wit iki 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 batang, tapi sing woh termo anggek loro telu. Kayak telung wit iki wis mulai enek wohe. Sing woh 1 2 3 4 patang wit Guys. Sing wis enek wohe. Ndang gede nang tak nggo masak neh. Iki sing kene iki urek bundes-bundes kok ngene, gak tahu entuk panas. Gak tahu kena sengenge. Lho. Do keriting. Lumayan nih Guys, terus mau manggone ning kene ae. Ketang-ketang gelem woh. Lho, iki enek wohe 1. Budi ki tak jipuke ae lah. Maneman. Ora ya. Oh. Lanting. Alah moh lanting. Iya. Apa seneng nek bojom tiba terus kepleset? Ibu dak tangi dhewe. Apa lanting. Ndak suweneng kowe. Kok iso. Lha kuwi gorote rak ning ngisor terus kuwi Mas. Ora. Lho, gak sing etan ki mang lho. Iya, nek gak tambok sembung. Tusuki sore. Gak nukokno topi ngono kuwi. Lah iki karpete ijik utuh ning kene kok sing mbok sing ndi? Walah iki ben gak kotos ngono maksudmu. Yo, ya dikatoki, Guys. Lah iki cek trembes ngono kok. Kuatoki. Lah iki nek udan ki trocoke ning kene iki lho. Tos. Itu kelompok siji nggo iman, renek tunggale tak jipuk daripada ciblok ning isor, bosok nganggur. Mbak Jas Walah. manggil kembang. Mbah sapa? Mbak Jas ngatem ya Mbak Jas Mbah Jas. ngap lulus bakul ning ngulur. Mbak nganu, Mbak Ngat, anake Mbah Jas. Lah pe tinggo apa ya? Lah yo wae koyo ngono yus. Iki lho sok bodo ngono wis laris. Iki angger Mbak Ida, Burini, Mbak Yun. Kuwi angger ape ning pesarean, Guys.
Mesti Mbak sih nyuwun kembang lho sang jipuk Mbak wong kaya kaya ngono. Wae duwadi ya guys, kembang nongo ki pokoke gak duwe rap. Duwadi terus ki. Wong mergae sing ning tebunan, sing do icir, sing do ning baon-baon ki angke do pulang kayak jam 3 sore. Dan segilu wis banyune ngecewembong kaya ngono. Nyah ya, sogok ya. Apa Mas? Dalam. Apa Mas? Alah. Ambune guys, bauke anak wedok masak. Masak opo ki ambune kok ngene iki? Nggih bar. Konggone adike dhisik nekoki sesuk ki keputusane piye. Lah icere wis rampung, genten giliran takon matun. Dhisik melok ngabuk ngene anak lanang. Piye nduk, masak opo ki ambune kok ngene iki? Ki mau dhisik. Tumbas lombok abang iki lho guys. Sing lombok jembleng kan duwe. Waduh, hidangane ndang mangan ya. Kalau anak wedok wis anak wedok masak kaya ngono ki lho. Ambune kok njaba kok walah alek-alek. Oseng kangkung. Mbok sauri saus tiram. Iya. Terus telur, pokoknya andalan iki telur guys, ranti keri jenenge telur iki. Lah goreng tempe kok kaya tepase wong anu Edin. Aku seneng tipis. Alah yo ya enak sing kandel-kandel nek rumangsaku. Goreng tempe kok kaya hidup sapi, tipise kok kaya Kandel gak doyan, Bu. Kandel kok ora doyan iki lho. Enak sing kandel nek aku. Pak Mbak. Cek. Apa? Monggo guys, macang sore guys, makan sore, makan malam nggih. Wis sadan isak. Makan malam, dimasak-masak dhewe. Mangan-mangan dhewe ya, Dek. Ditamani pemirsane. Monggo guys, Mam. Monggo guys, Mam. Mami yang niki guys sederhana. Ini Dinda wis request iki sing kangkung, pokoke tak tukokno 5 ikat, wis dimasak dhewe. Ape dimasak ping pira wis terserah ndek wong senengane ngono kok. Masaki dhewe sithik. Wis ngono ae yo guys, kontene sesuk dilanjut neh. Matur suwun sangat dumateng family online semuanya dimanapun panjenengan berada, yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri, semuanya nggih tanpa terkecuali. Semoga di tahun 2026 ini kedepannya tambah sukses, tambah jaya, tambah lancar rezekine, tambah diparingi sehat awake, rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Rezekine monggo sukses ya guys, sukses jaya, dan apa yang dicita-citakan para TKW di luar negeri muga-muga iso gol, iso kaleksanan, apa yang diimpikan segera terwujud. Nggih, amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Dek. Dadah.